Tempat pembuangan akhir utawa TPA Pakusari nang Kecamatan Pakusari Jember wis ngluwi kapasitas. Samaria Riyoyo, jumlah larangan sing mlebu TPA iki mundhak keterek. Saben dina sanggangkae ana 150 ton larangan mlebu teko pirang-pirang daerah nang Kabupaten Jember. Jenis larangan sing paling akeh yaiku larangan rumah tangga. Akibate TPA sing ombone 6,8 hektar iki gak iso nampung larangan maneh sampe numpuk 20 meter dhuwure teko lemah. Lah misale udan, gunungan larangan iki nerawasi longsor nek gak ditoto, bareng ngencem sawah sing ana nang saubengane. Mangkane iku petugas ngedokno 3 alat abot saben dina sing digawe ngatur gunungan larangan barek sistem terasering ge ngelesi longsor. Nang sisi liyane jumlah larangan sing akeh ngekei berkah dhewe gawe 180-an pemulung sing telek rejeki nang TPA iki. Saben wonge iso nglumpukno larangan plastik sampai 20 kilo saben dinane. Lutfi Kurrahman, CTV.